Wis bos, wis. Ya silakan Mas yang punya rondo kempling. Kita berbagi kesempatan untuk berbagi kado-kado yang sangat luar biasa bareng Anggita bro. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi ngadi ngaren tindak wae ora numpak taksi adewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani asik. Badhe pindahan ampun kelo mas sampean kula rondo Anggita awan-awan lunga blonjo ning pasar Pai perawan rondo kanggoku rapati bendi ning Semarang man kelang opo anting-anting Jawa Sumelang tadian rondo dijamin kempling kempling tenan lho tenang asli saestu tak bungkus Anggita bros tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi ajeng jangan gadi mas ngaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani kerasan mas alias kebetulan aya kebetulan lanjane kada roto kapotan ira corona mas enggal-enggal rencangi tekan ngomong mangke kula opahi alah semangat kita cantik tenan bro Anggita tembel wong legan kolet momongan niki blonjo nopo mbayu badhe pindahan ampun kelo mas sampean ampun kuciwa kula rondo Alah. anyaran anak elok ora apa-apa asik awan-awan lunga blonjo ning pasar Pai perawan rondo kanggoku rapati